Halo lur, ketemu mana neng channel YouTubeku. Dari ceritanya aku dino iki cek ngancani mbok wedok karo adik-adik iki neng stand sekolahan SMA telu. Iki ceritanya arep mangan iki lur. Iki mau tuku sego bungkus. Iki neng gazebo iki. Ini gue joler wis mangan iki. Ini gue joler ya. Neng kono ya. Ini gue joler karo pacar cat boy. Jar, mangan apa kowe Jar? Mani enak. Lembut kan gak pernah rokok Jar? Burung. Hah? Burung. Jangan rokok bermangan. Ora oleh rokok nang kene iki. Masa ora oleh rokok? Ora oleh. Lah apa jarine ora oleh? Cintailah alam. Oh, kuwi dah. Makanan sekolahan iki ya. Iya. Tadi Tulisane nang ngarep ngono kuwi mau. oh tulisannya. Heeh. Untuk cintailah polusi udara. Ngelewe kita iki ya. Wah, kelaparan. Lawe pitik nih. Gimana apa kok? Sama saja. Kowe kasasaran di majalahnya kesasar emang kok. Waduh. Kurang jar. Hah? Nang arep ndi jare macet mong. Ora macet. Harapan gue nonton puan lagi orang jaket. Kita lani macet, muter ya aduh mau. Aduh itu. Mau makan skip kono. Masuk akan begitu. Heeh. Cangkruk ngun gazebo lur. Iki nggak sekolahan SMA ya, iya gue ya. SMA pira iku? Oh iya, SMA telu ya. Palembang ya. Piye Majar? Rame ra Jar? Rame. Rame banget. Masa? Jadi keteter ya Majar? Tapi tetap kondusif. Aman. Ini kamu dibongkai cawe-cawe piye ora pakai plastik kan? Hah? Iya mau cerita nih. Pacar lucu. Ada takut gitu ya. Masa? Bukan ngaduk dewe Majar. Pian kan lebih lucu ini malah kesuntek ini ada ini. Apa yang itu? Iya, KMBD kayak iya kesenggol sikile jari ini kata. terus piye ya? Itu nanti lah. Dia kan cepet-cepet modelnya dia itu. Bisa busuk. Iya, belah tak ada itu. Enggak, ya. Enggak kena ngomal maksudnya kerja khusus. Iki gentar mangan nih, caca iki bermangan sih. Ndang warku. Nah, zaman biyen kan ndang sing warek mangan, nang warek dibelah. Mangan tidak neng kita mati. Lah iya, oh iya pitike mati nek ora tintakne. Ora tindak neng mau malah piti urip. Ning makane piti. Jane iya. Masa? Tapi ngopo? Mana percaya wae. Biyen percaya ae ya. Kayak cek mangan rebane cawe itu kita ora ya. Ngene oh padang ngono wae ya. Jam pira jarine balik iku? Ibu, Rampunge. tapi sih mana? Oh, Bener makan ya. tapi ini jam 2-an ya. Jar ya. Enggak. Jam telu. Di DPD beres jam 2-an. Iya. Balik kalau mau jam 3-an. Mana ada jam telu, jam 4. Yang pakai itu jam 4. Jadi ada rokok nih di mana kaku sana. Kapan? Impos ya. Oleh nih kalau. Ya kok.
Oh, pinggir jalan dah. Bahkan penyeberangan ya loh. Di dua ya. Iya. Masa. Makan lamin. Ya ki enak balik paling ya. Jam piro iki? Tanggal 4. Jam 12. Karo kani to, Dek, Mang. Iya. Lucu dek kayak sampai kani. Carane wingi sampai karo kowe jar. Ngambengi. Sambungnya itu nelfon aku. Iya jarine. Ya enggak situ. Sampai kani wae jarine. Budi keteter ngene. Ngono dia kan pertama naruh ngajak Putri. Iki Anu, apa? Ibu Rene. ngono. Oh. Serius. Enek mau cari tapi. Enek. Oh iya. Putri. Sing cilik iki lho. Itu Putri lah bila. Dina ngomah to. Yang mana Dinda? Dinda mesti nang kono. Dinda. Masih apa ya? Nah iya saya. Iya iya, itu Putri loh, kamu ngomong. Tomboy ya. Iya. Oh. Tapi enggak dijak mau. Karena piye karo Nah, iya mana? Ngajak Putri ya iso. Jadi sidane piye melok rono karo cah wedok. Gitu kan piye kan ben anu to, ben goreng kentang. Iya iya. Itu sing mulai takoyaki. Bapak kan udah ngali ini. Ya, bapak yang jual ini ya Pak mungkin kene. Masa. Wingi sampai pira-pira ngene wingi. Bapak. Bapak dulu ya, Pak. Pira-pira ngene. Cangkruk kon kasih puy. Wah, penak turu kowe iki gelung apa iki? Pitik mati apa? Yo ngejar ndak ngejar. Masih rampung. Saya mau bilang dulu sebentar. Ada mangan endi deh? Ada rokok endi? Saya mau ke depan dulu ya, Chris. Iki ya. Udah guys, bye. Indah kana. Dulu. Tapi skip lo kan deh. Endi? Yang ngono ki di skip kan. Ora keta ora ini. Iki dacar, Bro. Rokok jadi lur nang pos sapam. Karena gue jero kene gak entuk ngerokok lur. Karena di sekolah SMA. Di sana sapam ini kami iki cek jualan lur. Dasar kayak tenda nih lur. Terus lur karena bocah-bocah wis mangan, udah keluarga ente mangan. Engko bisa meneh. Angger video iki lewat gon YouTube panjenengan tolong disupport ya lur, tolong di komen, di subscribe, di like. Oke, dulur-dulur dayaku, matur nuwun wis nonton video iki. Sampai ketemu video selanjutnya. Bye bye.